Wes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Qala al muallif rahimahullah wa nafa'ana bi fitarin amin ya rabbal alamin ya mujibas sa'ilin. Sudah ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yambaghi lan sayuksyo apa ayas biro yang to sabar sapa talibul ilmi. Apa ayas biro yang to sabar sapa talibul ilmi. Sabar amma saking barang, amma saking barang turidu kang ngarepaken ing ma apa nafsuhu nafsune to awake talibul ilmi. Apa nafsuhu awake talibul ilmi ya nafsune talibul ilmi. Wa hawahu lan hawa nafsune talibul ilmi. Singkat wa hawahu lan kedemenane talibul ilmi. Wis to. Wa hawahu lan kedemenan nafsune talibul ilmi. Ya apa maksudnya? Ih, perhatikan ya. Jadi wong lepas taraf dalam mencari ilmu kayak sampean ngene iki kudu bersabar, kudu gelem ngempet. Apa ngempet rek? Menahan apa sing disenengi sementara ditinggal. Waktu nang omah happy-happyan selfie-selfiean enggak? Lah nang pondok gak ale nyekel HP. Iki menahan prei dhisik, gak api-apian. Ya ngono ya. Nah. Awake harus ditahan. Pokok walhasil menahan hawa nafsune, kedemenane. Seneng dolen-dolen, ngelencer-ngelencer nang kanca-kancae. Sementara waktu mondok prei dhisik, ditahan, gak usang nuruti kesenengane. Paham? Kemrote ayaspiro amma turiduhu nafsuhu wa hawahu. Dadi kudu santriku kudu pinter menahan, ngempet. Ngempet. Ngempet kedemenane iku digedhekno waktu nang pondok. Qala dawu sapa asy-syairu syair, wong kang nyairaken. Bahari Kamil innal hawa lahu al hawa nu bi ainihi wa sari'u kulli hawan sari'u hawani. Innal hawa sak temene hawa nafsu sunah. Sak temene hawa nafsu. Iku lahu al hawa nu yaktine kahanane keasoran. Ikulah wal hawanu yaktine kahanane keasoran. Biainihi yo kelawan kahanane alhawanu. Alhawanu iki wasari ukuli hawan utai wong kang den kalahaken saben hawa nafsu. Sorry kare wong sing kelenger. Wasari ukuli hawan uti saben wong kang den kalahaken saben hawa nafsu. Iku sori uhawanin
wong kang den kalahaken keasoran. Iku sori uhawanin wong kang den kalahaken kerendahan ya keasoran. Innal hawa sak temeni hawa nafsu iku lahu wal hawanu yutine kerendahan to keasoran. Biainihi kelawan kahanane hawan. Wasori ukuli hawan tawi wong kang den kalahaken saben hawa nafsu iku sori uhawanin wong kang den kalahaken keasoran. Pokok intine wong iku lek nuruti hawa nafsu kepingin habian, akhirnya habian nyolong-nyolong nang pondok, ngerti nyolong? Nyolong-nyolong gim-giman itu berarti orang yang dikalahkan segala kerendahan. Pokok elek-elek uang, uang lek nuruti hawa nafsu. Mulane ya kudu dipeke, ditahan. Innal hawa lahu wal hawanu bi ainihi wa sari'u kulli hawan sari'u hawani. Ayo satu, dua, tiga. Innal hawa lahu wal hawa nubi ainihi wasori ukul se iku wasori apa wasori u boleh wasori u boleh wasori a boleh le aku mang dadi mubtada berarti wasori u le wasori a di atof nang innal hawa tadi yang nasob boleh tadi le mana ni nasob ngene wasori a kulli hawan lan sak temene kadhe utawi wong nasab ngatop nang hawa. Wong kang den kalaken saben hawa nafsu iku sariu hawane. Boleh baca dua. Wa jaizun rafu kama tufan ala mansubi inna bada an tastakmila. Wis meneh wae spiro ngatope nang ayas biro awal lan yen to sabar sapa talibul ilmi alal mihani yang ngatasi piro-piro cubo piro-piro cubo wal baliyati lan tegese piro-piro cubo. Jadi arek mondok ndolek ilmu iku kudu sabar dalam menghadapi segala uji ujian. Nang pondok yo kadang duwe entek barang ta ora kentekan duwe. Aku wis pakare kentekan duwe biyen nang pondok iku pakare. Tapi biasanya wong sing nang pondok iku masyakot tentang ekonomi nih, nang Allah Ta'ala dikei hibah, dikei ngaji sing semangat, diuji ekonomi nih, tapi ngaji nih semangat. Dan roto-roto wong mondok sing hasil iku pancen sing sangune pas-pasan. Kurang apa contohnya? Bikin tak contohnya Ki Abdul Karim Lirboyo, Imam Syafi'i, Imam Ghazali, iku wong top-top kabeh biyen wong melarat, dadi wong jos. Kurang gede contohnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wis. Ya apa enggak? Jadi kamu sing mondok sing pas-pasan sangune, wis enggak apa-apa, jalani aja. Sing penting tetap semangat istiqomah le ngaji, pasti nanti lebih berhasil daripada sing soge-soge. Tapi bukan berarti sing soge-soge ya Kak. Terus apa males enggak tetap sing enak iku ya soge, duwe akeh ya mempeng lah iku sing dharma. Wis melarat jadi duwe wis gak mempeng bisa nah khosirat dunya wal akhirah zalika huwal khusranul mubin. Ngajine males kadang-kadang paham ora wis duwike ngincrit-ngincrit wis enak kapok ra kan ya. Jadi sing enak ya soge duwe akeh wong tuane sik lengkap ngajine mempeng istiqomah enak iku. Tapi biasa sing paling top berhasil iku sing melarat waktu nang pondok. Ya itu kenyataan. Tak contohnya memang kiai-kiai gede Imam Syafi'i, Imam Ghazali gimana? Kurang top ya Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nang kandungan apa itu? Ya enggak. Umur piro ditinggal ibu lo luar biasa. Jadi kamu harus tetap besar hati, semangat dan istiqomah le ngaji. Iki harus sabar menghadapi segala ujian dan cobaan. Cobaane arek mondok iku ya macam-macam, seje arek seje cobaan. Ngono sing kait mondok gudi kene, ono arek sing gudi kene. Wah, tenang sabar ae. Ya segitu itu. Sampai sikile kok akeh baut-baute. Ya menilis gedhe lak mulus-mulus dhewe ta. Ya wis biasa ngono iku. Sampai jare mbanyai Rodia Jazuli. Ibuke Gusmi Bian. Santri kok gak tau lo gatel, kata aku santri jare.
Dadi kapan dadi wong sukses kudu gudiken dhisik. Lek durung gudiken durung sukses. Iki guyonan. Tapi maksudnya itu memang ujiane arek pondok. Kona gudiken gak gudiken digodhe-godhekno nang awakmu ya gak ngono-ngono. Ya wis pokoke lah cobane arek pondok iku. Jadi kamu yang masih punya ayah, punya ibu, anak apa semangat umum mondok syukur itu hebat. Saya itu ditinggal ayah saya meninggal usia 10 tahun. Wis bonek kaya bondone nekat mondok iku wis cul-culan. Saya hanya punya ibu, ayah saya sudah meninggal. Ya dibelani mati-matian. Pendukung utama satu-satunya saya mondok ya hanya ibu saya itu. Liyane kan sing dukung. Ya yes, perjuangan. Ya yes. Tapi alhamdulillah ya akhirnya ya yes, lumayan hasil lah itu. Kepin enak kudu melarat. Kalau kamu melihat orang sukses ya ele-elean lah. Ya wis kita akan sama-sama belajar. Sampean ndelok aku mungkin menganggap saya sudah enak. Ya didi-didi rada iso ngaji. Ndelok saiki ne sampean. Gimana saya dulu waktu mondok? Luar biasa ujiane. Aja dianggap moro simsalabim abragedabra ngono ya. Dikira ele-elean rada iso ngaji niki gampang piye? Prosesnya panjang. Macam-macam ujiane. Ya uang pancen seneng dolok enake, ndelok uang sukses, seneng ndelok saiki ne. Wingi-wingine piye? Ya. Paham ya? Wis, kakan keterangan sih, gak iso gak terang lho, Pak. Gak hatam-hatam lah niki. Mate cerita masa lalu sampean wis gak usah. Waktu mondok melarat mau lho. Kila didawaken apa khazainul minani ala qonatiril mihani. Kila didawuhaken apa khazainul minani, sebagian kitab gak minan, muna sing lebih pas, muna pira-pira barang sing diarep-arep. Lek minan niku pira-pira anugrah. Khaza apa khazainul minan, manane utawi pira-pira gedunge, pira-pira anugrah. Lek muna pira-pira barang sing diarep-arep. Khazainul minani utawi pira-pira gedunge, pira-pira anugrah. Piro-piro peparing le almuna khazainul muna utawi piro-piro gedunge barang kang den arep-arep utawi piro-piro gedunge piro-piro barang kang den arep-arep le lafate apa almuna le minan piro-piro anugrah iku ala qolati qonatiril mihani ing atase piro-piro ya gedunge piro-piro cuba iku ing atase piro-piro gedonge pira-pira coba. Lho, sampai ada pepatah mengatakan gedungnya pemberian itu menurut gedungnya ujian. Artinya apa? Semakin besar ujiannya, nanti kalau dia bisa sabar, hasilnya juga semakin besar. Lek ujiannya meditasi, ya meneh hasilnya didi. Sebab as-sawab bi qadri ta'ab. Pahala itu balasan itu menurut kadar kesulitan. Sulite nemen, wah sukses nanti. Lek sulite biasa gak sukses. Wis tak contohne critane kiai-kiai sepuh biyen. Wape. Sing hasil rata-rata sing minal fuqara wal masakin ya dalam segi duwite, tapi himae kekarepane ngajine luar biasa. Tak delok waktu aku mondok biyen, sing saiki wis nang omah-omah iki lho. Sing anake wong sugih, duwite akeh. Saiki nang omah ya nusewu. Tidak seperti orang-orang yang dulu di pondoknya melarat. Walaupun ya bisa ngaji, ndelalah ilmune iku kurang berbobot. Iki bahagialah bagi orang yang miskin-miskin ini. Santrine Kanjeng Nabi sapa pemimpin pondoke? Abu Hurairah. Abu Hurairah iku miskin-miskine wong. Tapi dia ngajine mumpeng, banyak perawi hadis terbanyak. Soalnya apa? Minal fuqara wal masakin. Wis iku contone. Ya. Cuma lek pancen sabar wis dicoba melarat wis males ngaji wis tambah nemen iki apane sing dipilih iku ya enakan soge duwe akeh karep ngaji sih enak ya wis lumayan wis melarat gak karep ngaji pisan wis mondoke mulai ae kadang ngaji kadang gak kadang turu wis gak ada harapan ya. Jelas ya wis sudah wa unsyitu lan den lagokaken sapa ingsun wis majulno wa unsyitu lan den lagokaken sapa ingsun
wakilalan didawakan nopo inna usune syair ditulis syin ain ro syi'run iku li Ali ibn Abi Thalib kedue Sayyidina Ali bin Abi Thalib kedue Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu nang kene karramallahu wajhah wis rupane ndi ala la tanalul ilma illa bisitatin saumbika amma jemu'i habibaya ala iling-iling la tanalu ora bakal merkoleh siro ala iling-iling la tanalu ora bakal merkoleh siro al ilma ing ilmu illa bisitatin kejopo kelawan nem perkara saumbika bakal nyeritani sapa ingsun bakal nyeritani sapa ingsun ka ing sira an majmuiha saking kumpulane sitah wis ngono ae saking kumpulane sitah dibayanin kelawan keterangan zakaun apa zakain harakati rek zakain wakhir sin apa zakaun coba ayo praktek jurumiamu ya ala la tanalul ilma illa bisit tatin kamu tidak akan mendapatkan ilmu kecuali menetapi 6 syarat yang akan aku terangkan berikut ini ya apa 6 itu zakain apa zakaun apa zakaan sing-sing pas sing luwih enak sing luwih gampang in apa un apa an kasra apa dhamma apa fathah rofa apa nasab apa jer apa lah kok jer kenapa dibaca jer ayo praktek wis ngaji bab badal bisitatin itu dibaca jer kemasukan ba berarti waca jer berarti zakain iki badal sangka sita badal ya arane ba'du mingkul badal ikut mubdal minhu tadi zakain iki sing apik diwaca kasro diwaca jer diwaca zakaun oleh engko dari khobar mutadai dibuat diwaca nasab tapi ketutup gak tutup pelajaranmu alfia le awakmu harus zakain sik jurmia to soalé sik jurmia le alfia engko zakaun oleh khobar mutada diwaca nasab zakaan oleh diselang-seling kenek zakaun wakhir sun wasti barin wabul khotan oleh ora ayo antik apa enggak kon ngaji nahwu tadi yang pas zakain wahir sin wastibarin wabul ghotin wa irsyadi ustadi watuli zamani zakain tegesi cerdas lek diwaca cer le ya lek zakaun apa le mana ni utawi sita iku zakaun cerdas jadi apa lafaz zakaun khobar mutadai dibuang zakaan ngarepaken ingsun kelawan sita ing cerdas jadi maf'ul fi'ile dibuak warfa'a win sib ing koto ta mubdira mubtada'an au nasiban an yadhara wa innu utun kafurat waqat talak muftakiran di zikrihin aut bi'atiku waktu awati mu'ayyakun mu'ayyana biduhaniha au ba'dwa atau mu'lena paham? Yes. Jadi sing pas zakain enak kakak kan buang mutada cegesi cerdas beres lemang jer yo terus kajur kejer kabeh lemang rofa yo rofa kabeh walaupun kena diselang-seling tapi yo antik tapi boleh itu wis le zakaun utawi sita iku cerdas wakhir sun lan lubo lubo iku kepingin sing nemen wastibarun lan sabar wastibarun lan sabar wabul ghotun lan sangu wa irsyadu ustadzin lan oleh nuduhaken ustad oleh nuduhaken ustad wa tulu zamanin lan suwene waktu suwene waktu suwene zaman jelas rek ya jadi kalau kamu mendoleh ilmu 6 syarat ini ndak tahu ndak kamu penuhi mustahil akan bisa berhasil kudu cerdas aja rame kok sengaji lo, coba dihargai ilmu ini. Kene nrangno kok ngomong dhewe. Gak mana nih tawamu? Ayo belajar. Jangan rame aja. Bolak-balik ya kandhani.
Jadi syaratnya wong golek ilmu ku siji cerdas. Cerdas itu gimana? Maksudnya wong golek ilmu ku akale kudu pepek. Lek masalah cerdas orang itu beda-beda, ada yang dukur cerdasannya, ada yang sedang, ada yang membeli ya. Cerdasnya rendah. Itu no problem, sing penting akale sehat. Sebab lek wong iso akale separuh sing mlaku nang embong-embong muda iku kon wulang tambah tolak-tolek. Lek iki rotok-rotok kabeh punya akal sempurna ya. Ayo ngacung sing gak sempurna. Gitu loh maksudnya. Sempenting akale cer apa? Penuh maksudnya ndak orang majnun. Lek masalah kecerdasan itu memang beda-beda. Allah taala ndadekno dewi-dewi. Ono sing diterangno gampang paham, tapi lek ngapalno sulit. Ono ngapalno sulit diterangno paham. Paham ya? Ono diterangno ya gak paham, ngapalno ya angel. Ono karo-karone ya wapalan ya pahaman. Wah iku yang kita cari. No problem, sementing istiqomah ngaji, cerdas munggak, sementing akal sehat, ngaji teko, insya Allah hasil. Zakat, wakhirs. Jadi ngaji kepingin iso hasil, ku kudu punya keinginan bisa. Mustahil orang akan berhasil. Lek ngaji gak kepingin iso, wis pokok koncai wis ngaji, wis melok ngaji, gak sampai dipaham dengan mendalam. Gak ada keinginan bisa. Orang kalau punya keinginan bisa, pasti berusaha. Gak faham takon. Dan usaha pokoknya walhasil. Terus syaratnya mana? Kudu sabar. Ya sabar. Berpisah dengan orang tua, perjalanan rumah sini yoado, ya, dan seterusnya. Ada sangu, mondok ya butuh sangu. Wong mondok iki ya urip, butuh mangan, butuh ngombe, butuh SPP, butuh sabun, butuh odol. Mosok sok odol sabun gak tuku, nyilih nang koncoe terus. Oh, gak zuhud jare wingi. Apa gak warok jare wingi. Ya. Sabun gak kelem tuku poleman akhirnya gak sampune koncoe hati-hati ilmu nu gak manfaat ana sing ngono aja dadi aja iki cak kandhani cek ngerti awakmu gasap itu gasap jare wingi nduk wong golek ilmu kudu warok dadi punya sendiri lek oparane diidini atau njaluk izin nang koncoe gak masalah tapi mosok kon benadus njilih sabun utawa kan sungkan wong kok nyila-nyile padahal ya gak nyile wong kalong kok berarti njaluk kan tapi lek ngomong njaluk sabune ya gak berarti pantes kok sama dijaluk padha mbek pulpen nah nyile pulpene sebenarnya ada benar itu njaluk pulpene wong kalong kok jadi walhasil iki kudu sabar kudu punya sangu ono sangune mondok itu wa irsyadu ustadzin adat guru yang menunjukkan bagaimana yang tidak kalah penting tulu zamanin mondok itu batasnya piro ya suwe minimal wingi mondok pertama kudu 6 tahun tidak durung 6 tahun ojo boyo memang betul waktu lama ndole ilmu itu tapi ojo mentang-mentang ndole ilmu itu suwe akhirnya nyantai-nyantai kan gak ngaji tenang buat tulu zamanin ya. Kan gak jamaah tenang buat tulu zamanin ndole ilmu itu suwe panjang ya bejat kayak ngono kabeh itu salah paham pahamnya yang salah itu jadi 6 ini supaya kamu berhasil harus kamu lakukan salah satu ndak kamu lakukan sulit akan berhasil kita lakukan bersama ayo alala tanalul ilma illa bisittatin wahir sun wastibarun wabul wa amma ikhtiyaru syariki anapun utawi mele konco iku fayam bagi mongko saijo apa ayakhtaro yanto mele sopo talibul ilmi al mujidda ing konco kang temen kone ndolok kanca nang pondok ndolok kanca sing temen sing mempeng lek kanca males-males ya dikoncoi biasa aja sering ngono ae. Engko nang ngono kancae males nyedok. Sepurane ya aku wis putus dari kamu. Kamu kan ndak orang ndak mempeng aku wis garus gak kanca yo rusak. Artinya begini, kanca nang pondok kan macem-macem. Ana sing temen, ana sing males, ana sing bangkongan, yes. Ya ndolok wong sing apik. Sing elek ya tetap berteman tapi ndak terlalu penting gitu loh. Supaya ketularan api, uang lek kancane mbek wong api, ketularan dilu apa suwe?
suwe ate ketularan Nabi, tapi lek kanca Nabi arek-arek langsung. Iya apa enggak? Nah iki al-mujidda ing kanca kang temen wal waria, aja warok, lek warok itu masdar pekerjaannya, wari itu orangnya. Aja ngikuti kitab harokatan ayamu. Wal waria lan kanca kang ngrekso, ndelok kanca sing hati-hati, gak gampang gosok, gak gampang gawe barange kancae, tah gampangane. Wa sahibat tabi lan kanca kang duweni watek. Kanca kang duweni watak. Sifate tabi al-mustaqimi kang lurus. Kon kancana ambek kanca sing lurus, wong sing normal. Ya. Aja kanca sing aneh-aneh. Wal mutafahimi apa mutafahima, mutafahimu. Al ayyakarul mujidda wal waria wa sahibat tabil mustaqimi wal mutafahimi ku piye mocoe? Salah apa bener? Sing bener piye? Lah ngono cek praktek rek. Wis, iku diatofna kemana? Mujidda ya. Ma'tuf harus ikut ma'tuf. Wa adbaul ma'tuf bil ma'tufi alaihi fi rabbihil ma'rufi. Wis ngono lah. Wal mutafahima lan kanca kang usaha paham, wis ngudi-ngudi paham. Wal mutafahima lan kanca kang usaha paham, golek kanca sing seneng ngutolaa, sing seneng sinau, sing titik-titik kepin paham. Iku kanca ana ngono. Nek kanca sing males mari ngaji, mari sekolah dekek, meneh berangkat gowo maneh gak tau dibuka, dono ngene iku. Waya firo lan ngatope ayah taro. Wa yafira lan yen to melayu sapa talibul ilmi minal kaslani saking wong kang males. Lho kanca kang males wis kanca kang males wal muattili lan kanca kang nganggur. Nganggur. Wal miksari lan kanca kang akeh omonge wal mufsidi lan kanca kang ahli kerusakan. Miksari kanca kang akeh omonge wal mufsidi lan kanca kang ahli kerusakan. Wal fattani lan kanca kang ahli fitnah. Ya apa lek nerjemah ngono rek. Waya firo melayu sapa to dan orang mencari ilmu itu harus melarikan diri dari teman-teman yang malas. Ya aja ngono lek nerjemah. Menjauhi dari teman-teman yang malas. Engko nang dipraktekno ana kanca malese liwat. Ayo melarikan diri arek malas. Jadi menghindar dari teman sing males. Nek kanca males, aja ditemani. Apa manis senengane nganggur, dididik ngopi. Kok cek senenge ngopi, aku seneng nyusu ora. Kenek maneh. Aku yo heran. Aku kopi gak arep, rokok gak arep. Mulai nang pondok wis gak arep. Tapi biyen aku nang pondok kopi wis arep, kayak melekan bengi gak sinau. Sampai subuh mulai tapi rokok wis gak arep. Biasanya wong doyan rokok doyan kopi. Nah aku gak arep rokok, gak arep kopi. Cuma biyen arep kopi dulu. Setelah duwe penyakit gak iso turu, sering ngombe kopi gak iso turu. Kebablasan, kemelekan terus ngombe kopi. Akhirnya lara sawulan terus sawise iku gak arep kopi sampai saiki. Ngombe kopi tambah lemes kabeh. Dadi rokok ya gak arep, kopi ya gak arep, susu doyan. Susu apa? Susu nona apa cap nona? Karo-karo nih. Bis, kamu pompong dorong terbiasa ngerokok, cok jangan coba-coba ngerokok. Hei, arek lanang, kamu pompong dorong, ono sing mesti ngerokok ini? Wah, maren, aja ngerokok. Bis, sing dorong ngerokok ojo coba-coba njajal ngerokok sebab lewes kadung doyan kecanduan gak iso leren. Ojo rokokan kok jawabannya ngene napa pak ngerokok duit-duitku dhewe sapa sing ngarani duit-duitku yo enggak tapi itu kan demi kamu sendiri kesehatan apa maneh Sayyid Muhammad Alawi Mekah itu muridnya gak ada sing rokokan. Gak ada yang rokokan. Sayyid Muhammad itu ngaramkan rokok. Jadi uangnya ya top-top. Bukan berarti uang sing rokokan ya elek.
masing-masing punya pedoman. Tapi pada dasarnya rokok itu api, untuk kesehatan juga tidak baik. Wis ojo ngerokok, ngerokok iya. Gak paham ya wis. Di pancen bahasa 25 ke atas, gak ada 17 ke atas. Jarare iki sik jawab sawangane cek gawat iki pole malam Jumat wae. Terus malam Jumat iku lapo? Allah, wis. Jadi jauhkan dirimu dari teman sing males, kanca sing nganggur. Jauhkan dirimu dari mixer. Apa mixer tadi mananya? Kanca sing akeh omongi gedabrus karo kene, ya. Kan ono arek gedabrus iku ngomong. Ayo sapa iku? Gedabrus ya. Wes, kadang ngarani kanca nang awake dhewe nang. Wal mufsid segari kerusakan ahli fitnah. Wes walhasil ndelok kanca sing apik lah. Terus gimana untuk mengetahui teman itu orang baik apa orang jelek? Ayo coba. Misalnya kamu baru mondok di suatu tempat, kang arek anyar to awakmu. Sik durung ngerus siji-sijine kancamu. Iki arek api apa arek elek? Mosok kon ngetakon. Mas, sampean iku tiyang sae napa tiyang awon? Langsung dikaplok awakmu, ya. Lihat saja temannya siapa. Lek dhek iku biasa kumpul ambek wong apik, berarti ndak jauh beda. Wong apik, lek kumpul ambek arek nakal, berarti ndak jauh berbeda wong nakal, ngono ae. Iki merati syair. Syirun ayaza syirun. Utawi iki iku syirun syair. Anil mar'i la tas'al wa absir qarinahu fa kullu qarinin bil muqarani yaqtati. Ngono ya? Anil mar'i asale la tas'al anil mar'i. Jadi an iki takluke nang la tas'al. La tas'al ojo ojo takon sira anil mar'i saking wong suci. Wa absir lan ningalono sira qarinahu ing kancae almar'i. Qarinahu ing kancae almar'i. Fakulu qarinin uti saben kanca ikse ik bil mukarani dise iku yak tadi asale. Fakulu qarinin te saben kanca iku yak tadi manut sapa kulu qarinin manut bil mukarani sebener mukarani enak erek pas bil mukarani iklan kanca kang den barengi ngaten iku yak tadi manut sapa kulu qarinin bil mukaron kelawan kanca kang den barengi anil mar'i la tas'al wa absir qarinahu fa innal qarina bil mukarani yak tadi bareng anil mar'i la tas'al wa absir qarinahu fa kullu qarinin bil mukarani yak tadi fa in kana lamun ana sapa kulu korin iku zasharin duweni elek namun ono sopa kulu korin iku zasharin duweni elek fajanib mongko ngedono siro ing mar'i kena suratan kelawan cepet wa ingkana lamun ono sopa kulu korin iku zakhairin duweni bagus fakorin mongko ngancanono siro ing mar'i mongko ngancanana sira ing mar'i tahtadi mongko oleh hidayah sira mongko oleh pitodo sira wis walhasil ngono iku mau praktekke fa in kana dza syarrin fajannibhu sur'atan wa in kana dza khairin faqarinhu tahtadi ayo fa in kana dza syarrin ana syair mana wa ansyatu sing enak wa unsyitu nek le wa ansyatu ya nglagokaken ingsun le wa unsyitu den ya terserah le wa unsyitu dilagokaken ingsun le wa ansyatu nglagokaken ingsun iki rubane syire la tashabil kaslana fi halatihi
kam sholihin bi fasadi akhara yafsudu la tashab. Ngono lek maca disukun iku di kasra bertemu huruf mati. Ojo ngancani la tashab, ojo ngancani sira al kaslana ing wong kang males. Hati-hati yo arek lanang utawa ibu arek wedok lek duwe anak ojo dijengi kaslan ya. Ya. Sapa anakmu jenenge Muhammad Kaslan. Aduh Muhammad males ngono ta ya. Kaslan, jemanane males. Al kaslana ing wong kang males fi halatihi yen dalem pira-pira tingkae kaslan. Kam sholihin pirang-pirang wong bagus, pirang-pirang utawi wong saleh ana. Utawi pira-pira wong bagus iku yafsudu rusak sapa saleh bi fasadi akhara kelawan rusake wong liya. Pirang-pirang utawi wong bagus iku yafsudu rusak sapa saleh bifasadi akhara. Sebenarnya gak bifasadi rek, bifasadi akhara. Bifasadi akhara kelawan rusake wong liya. Wis, walhasil gitu maksudnya. Jangan berteman dengan teman-teman yang males. Betapa banyak orang baik asale mempeng ngaji istiqomah kumpul ambek arek nakal. Ketularan apa nih? Nakale lo temenan. Coba bareng la tashabil kaslana fi halatihi kam salihin bi fasadi akhara yafsudu. Ayo bifasadi. Jadi sawuse fa gak ono alipe bifa sadi sing dawa sine ya bifa sadi akhara sing bener ngono tulisane gak bifasidi akhara. Adwal balidi ilal jalidi syariatun kal jamri yudau fir ramadi fayakhmudu. Ono ono ya, kadang-kadang cetakane siji sing bener ono iki. Adwal balidi utawi nulare wong kang bedel, nular-nular merentek ya maknani. Utawi nulare wong kang bedel, katakan utawi nulare wong kang bodoh. Ilal jalidi maring wong kang pinter, iku syariatun cepet. Ya mau keterangan ya wisan. Kal jamri iku syariatun cepet, kal jamri koyok mowo. Mowo itu bara api. Yudau hale utawa kang, ale gawe al jinsia, iki tekne dadi hal kene dadi naat. Kal jamri kaya mawa yudha ukang utawa hale den letakkan hale disele apa jamri firomati yen dalem awu debu fayah mudu mongko mati apa jamri. Kal jamri kaya mawa yudha hale utawa kang den sele apa jamri. Kok iso wajah loro iku? Sebab al jamri iki al jinsiyah dadi nakira, ob makrifat dihukumi nakira, sik manane umum. Dadi yudo iki oleh hal oleh naat. Wa bada ghairi khalisin min daini ya juzu an tahtamilal wajhaini. Nggih okay, kok wedi le rob. Fir ramati dalam awu fayah mutu mongko mati apa jamri. Ya wis ngono keterangane. Nulare wong apik nang wong elek iku lek kumpul wong apik ketularan apike suwe, kumpul wong elek ketularan eleke cepet. Sampai kaya api, bara api sing diletakkan di awu, yo mati. Coba bareng. Adwal bali, ayo. Adwal bali ti ilal jali ti syariatun. Al jamriyu da'u fir ramati fayahmudu. Qala da'u sabuan nabiyu kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam. Kullu mauludin utawi saben bayi kang den lahiraken, utawi saben anak kang dilahiraken, utawi saben anak kang den lahiraken, iku yuladu den lahiraken sapa maulud, iku yuladu den lahiraken sapa maulud ala fitratil Islam ing atase kedadeane Islam. Illa anna abawaihi kejaba sak temene bapak ibuke maulud, kejaba sak temene bapak ibuke kullu maulud ya lho kullu maulud iku yuhawitanihi dadekaken yahudi, dadekaken yahudi
sapa abawaihi ing kullu maulud. Ngono maknane iku dadekno Yahudi sapa abawaihi ing maulud, kullu maulud. Wa yunasironi lan dadekaken nasroni, dadekaken nasroni sapa abawahu abawaihi, dadekaken nasroni sapa abawaihi hi ing kullu maulud. Wa yumajjisanihi lan dadekaken majusi, dadekaken majusi sapa abawaihi ing kullu maulud. Iki dawuh Kanjeng Nabi. Ngene, bayi yang lahir dari rahim siapapun itu dalam keadaan suci. Paham ya? Bayi itu Pak, dari rahim siapapun dalam keadaan suci. Nanti besarnya jadi orang apa? Tergantung bapak ibu. Lek bapak ibu dedek ala pesantren di pondok, no yo njen bapak ibu yang tau ngaji. Lek bapak ibu seneng sekolah umum, yo akhirnya anak yo melo. Lek bapak ibu kafir Kristen, yo melo Kristen. Lek Yahudi, yo melo Yahudi. Lek bapak ibu maling, anak itu jadi maling. Jadi tak tambahi ngene. Yuhawidanihi wa yunasironihi wa yumajisani, ditambah wa yubajinganihi, dadi akan buajingan. Dadi akan rampok, wa yurampokanihi, dadi akan rampok. Walhasil bayi lahir itu seperti kertas yang masih putih, terserah dicore abang ya dadi abang, ijo ya dadi ijo, kuning ya kuning, ireng ya ireng. Jadi tergantung orang tuanya ngelur. Didikane wong anak itu tergantung orang tuanya. Bis al hadisu utawi kullu mauludin iku al hadisu hadis. Ya. Iku al hadisu hadis. Qala rahimallahu taala wa yuqalu lan didawuhaken fil hikmah ing dalem dawuh hikmah utawa hikmah. Bil farisia kelawan bahasa Faris. Bahasa Farisia apa sing diucapno pesikron syair? Ada syair bahasa Paris. Wasik iki ya. Iki. Ya rubat batar buat azma rubat. Iki bahasa Farisia. Ya rubat batar buat azma rubat bi haqqi dzatillahi somat. Ya rubat arat tar siwa jahimin yariniku kironayana imin. Piye ku mana ni? Semana nono, nang sarah nono iku enak kan juga disiap sarah, diwoco tengahi faham. Tapi nengku yo nono mana ni lengkap ni, persis mana sama kok kiai? Ya apa mana ni? Ya robat batar buat azma ribat. Sak temen ni, wes konco kang olo. Wis tak balani sak temene kanca kang ala iku luwe ala tinimbang kula kang ireng. Kula kang ireng. Wis sak temene kanca kang elek ya kang ala iku luwe elek ya luwe ala tinimbang kula kang ireng. Ngono maknane. Sak temene kanca kang ala iku luwe ala tinimbang ula ireng. Bi haqqi dzati baqillahi somat demi hate Allah kang maha luhur. Demi hake Allah. Hake dzatine ya, demi hake dzate Allah. Demi hake dzate Allah kang maha luhur. Terusé ya rubat arab tasi wajahimin utawi konco kang olo. Wes tulisan gak ano kan? Delengo kamus yo gak bulat kan gak ano. Utawi konco kang olo iku nekano siro maring roko jahim. Teman itu kalau jelek nakal mendatangkan kamu nang roko jahim. Utawi konco kang olo iku nekaaken siro maring roko jahim. Yarini kukira naya bina imin golek osiro. Wis golek osiro ing kanca kang bagus supaya melbu ing dalam swarga naim. Ngono mangane golek osiro ing kanca kang bagus supaya melbu
ing dalem swarga naim. Golek sira ing kanca kang bagus supaya melbu ing dalem swarga naim. Wis wakilalan didhawuhaken apa ing kunta, dawuh ing kunta. Ing kunta tabil ilma bi amin alihi au syahidan yukhbiru an ghaibi. Ing kunta lamun ana sira iku tabegi nopre sapa sira. Iku nopre sapa sira al ilma ing ilmu min ahli saking ahline ilmu. Au syahidan iki kok nasab ngantope nang tabegi mahale nasab iku. Utawa tab syaitan ta wong kang nyekseni au syaitan ta wong kang nyekseni yukhbiru kang ngabari sapa syahid an ghaibin saking perkara kang gaib perkara kang samar fatabir mongko ngalap ibarat sira fatabir mongko ngalap ibarat sapa sira al ardo ing bumi biasmaiha kelawan pira-pira jenenge to arane al ardo fatabir lan ngalap ibarat sira al sahiba ing kanca bisahib kelawan kancae as sahib ya hasil delok kancae ya. Watabir ngalapo ibarat sira sahiba ing kanca bisa kibi lan kancae as-sahib. Faslun hadza faslun fi ta'dhimil ilmi dalam ngegungaken ilmu wa ahlihi lan ahline ilmu. Bagaimana cara mengagungkan ilmu ahlinya ilmu? Ilam berwa sira bi anna talibal ilmi sebagian kitab gak nebak langsung anna bi anna talibal ilmi kelawan setuhune wong kang golek ilmu iku layana luara merkole sapa talibal ilmi walayan tafi ulan orang ngalap manfaat sapa talibal ilmi wis orang ngalap manfaat bi kelawan ilmi kelawan ilmu illa bitadhimil ilmi kejaba kelawan ngegungaken ilmu wali lan ahline ilmu wa tadhimil ustadhi lan ngegungaken guru wa tauqirihi maknane yang ngegungaken ustaz taukir maknane sama dengan takzim walhasil wong golek ilmu tidak akan bisa mendapatkan ilmu dan bisa, tidak bisa mendapatkan manfaat dari ilmu kecuali mengagungkan ilmu ahlinya ilmu mengagungkan guru dan lain sebagainya termasuk yang berhubungan dengan guru wa kilalan didawuhaken apa mawasola dawuh mawasola maknane mawasola ora bisa tumeka sapa man wong wasola kang tumeka sapa man illa bil hurma kejaba kelawan mulyakaken tidak akan berhasil seseorang kecuali dengan memuliakan sebalike wama sakotolan ora ceblok ora gugur sapa man wong sakota kang gugur sapa man illa bitarkil hurma kejaba kelawan ninggal mulyakaken wa ta'dhimi lan ngegungaken dan orang tidak sukses semata-mata karena dia tidak mau hurmah. Wakilalan didawu nopo al hurmah tu dawu hurmah mana hurmah utimul yaaken iku khairun wa bagus minat ta'at tinimbang ta'at ala taro apa ta'ra ningali siro annal insana yang sini menung soi kulayak furu ora kufur sopo insan bil maksiat lan maksiat kan menung soi gak bisa kufur disebabkan maksiat sehingga rai kufur wa inna ma yakfuru sak temene to angin mestine kufur sapa insan bistighfafia kelawan ngeremehaken maksiat paham ora kamu melakukan maksiat dosa ngono ae gak sampai kufur tapi lek meremehkan wah menjadi kufur wa bitarkil hurmati bistighfafia kelawan ngeremehaken maksiat wa bitarkil hurmalan ninggal mulyaaken wis jelas wa min ta'dhimil ilmi lan iku saking ngegungaken ilmu ta'dhimul muallimi utawi ngegungaken wong kang mulang kamu mengagungkan gurumu mengagungkan kiaimu berarti kamu mengagungkan ilmu cara mengagungkan gimana? Ya bermacam-macam lah guru kiai gak pengin dihormati cuma supaya santri hasil menghormati gurune Allah dawuh sapa Aliun Sayyidina Ali karramallahu wajah dawune ana uting sun iku abduman kawulane wong apa budake wong allama kang mulang sapa man ni ing ingsun kang mulang sapa man ni ing ingsun mulang harfan ing huruf wahidan kang siji insyaallah mun karep sapa man
ba mongko ngedol sapa man wa insyaallah mun karep sapa man ataqo mongko merdekaaken sapa man wa insyaallah mun karep sapa man istaraqo mongko dadekaken budak sapa man. Lho Sayyidina Ali, saya akan menjadi hamba atau budaknya orang yang pernah mengajar saya walaupun satu huruf. Apa mana tahu mengajar sak kitab, pirang-pirang kitab. Wah, super hebat itu. Jadi karena dia mengakui sebagai budaknya orang yang mengajar walaupun satu huruf, ya terserah sing ngajar. Didol ya monggo, dimerdekakno ya monggo, dijarno budak ya monggo. Tadi gabangane apa? Murid nang guru itu samina watok. Nah, dikon apa ae kudu nurut selama bukan maksiat. Unsitu dan laku akan sopo ingsun kala rahimahullah ta'ala fidhalika indalem menggono ta'zimul ilmi atau ta'zimul mu'alim ya kena lah wis ta'zimul mu'alim syikron loh ing syair wah nasob jane ansatu lano syikron ini jane aja unsitu ansatu noe ngelagoaken sapa ingsun fi zalika ing dalem kono ta'zimul muallim kano ta'zimul muallim dukur mau wis ngelagono syi'ron ing syair raaitu ahaqqal haqqi haqqal muallimi wa aujabau khifdhon ala kulli muslimi raaitu nekataken ingsun ahaqqal haqq il ahakol haki iku aja ahakol ilmi ku rek ahakol haki kaya nang kitab lawas wis raaitu nekataken ingsun urutane ngene raaitu nekat nang ingsun hakol muallimi ing hake muallim dicekotno ahakol haki aja ilmi ahakol haki ing luwe hake barang hak ngono. Jadi ahakol haki iki maf'ul sani muqaddam hakul mu'alimi maf'ul awal mu'akhor. Jadi cara mocoe ra'aitu nekataken ingsun nomor siji nomor loro hakul mu'alimi ing hake wong kang mulang ditekotno ahakul haki sekali lagi haki ing luwe hake barang hak pokok barang sing paling top yo hake mu'alim lah waujabahu lan luwe wajibe haki ahakul haki lo sing hak ilmi keliru hak ya haki keliru ilmi mau wau jabah ulan duwe wajibe hak apane hifdzon ngreksae ala kulli muslim ngatasi saben muslim laqad haqqo yakine teman-teman tetep yakine teman-teman tetep apa ayuda yen to den hadiahaken maknane apa ayuda yen to den hadiahaken ilahi maring muallim karomatan krana kemuliaan krana kemuliaan li ta'limi harfin karena mulang huruf wahidin kang siji apa sing yuda na ibul fa'ile apa alfu dirhamin sewu dirham satu huruf andai kata di regani sewu dirham ndak rugi jane. Itu alasannya sebab ahakol haki hakol mu'alim meng. Coba dibaca bersama tawil bahare 1, 2, 3 ayo ra'aitu ahakol hak ihaqqal muallimi ala kulli muslimi terus laqad haqqo ayyuhda ilaihi karamatan li ta'limi harfin wa idin alfu dirhami apa ose guru kok begitu mulia sekali fa innaman sak temene wong allama kang mulang sapa man ka ing sira mulang no harfan ing huruf sifate huruf mimma kang saking barang silae matah taju kang boto sira kang boto sira ilaahi maring ma boto tahtaj fitine dalam agama iku fa wa mongko utawi man khabari inna iku fawa utaiman iku abu kabu apak siro tapi bapak vidini endalem agomo kenapa betapa kita harus memuliakan kiai-kiai kita karena kiai-kiai kita itu orang yang mengajarkan kita
Orang yang mengajarkan kamu walaupun satu huruf yang kamu butuhkan untuk urusan agama, itu hakikatnya adalah bapakmu di dalam agama, bukan bapak biologis, ya, bukan bapak biologis, tapi bapak fiddin. Mulane abukum salas, bapakmu itu telu. Piro bapakmu rek? Telu, enak ya, singirimi angke ya. Man waladaka, siji bapak itu orang yang melahirkan kamu. Gak kaget kan? Bapak ana telu, siji bapak adalah orang yang melahirkan kamu. Kon lahir teko sapa? Sing lahir kamu sapa? Lah kok bapak iso nglahirno? Ya soalnya urunan. Jadi wis gak muskil jalo para anu bahasa balagoi. Bapak ana telu, siji adalah bapak, yang nomor satu adalah orang melahirkan kamu. Ya sing lahirno bojone, tapi dhewe bojone iso manak iso ana bapake mang. Siji. Terus waman zawajaka. Dua, sapa bapak iku? Nomor loro. Orang yang mengawinkan kamu kepada anaknya. Marotuwa. Jadi marotuwa itu ya bapakmu hakikate. Kok diarani marotuwa sebab kepethuke maro-maro wis tuwa. Iya kan? Bener kan? Nah, utawa diartikan marotuwa iku lek mantu maro wong tuwa miri ya. Lek mantune mlebu kamar ya wong tuwa miri ya kan isin dhek engko. Nomor telu, man allamaka. Bapak itu adalah orang yang mengajar kamu dan itu yang lebih utama. Tapi bapak ibumu itu yo mengajarkan kamu. Kamu sedikit banyak lah pernah diulang ngaji bapak ibumu ya rek ya. Cilik pian. Berarti bapak ibumu itu yo dobel. Yo bapak fin nasab, yo bapak firruh. Lek gurumu bapak firruh tok. Karena yang mentransfer ilmu kepada kamu adalah gurumu. Tapi gurumu tidak melahirkan kamu. Jadi luar biasa, ojo mentang-mentang bapak ana telu. Bapak kandung, mertua, kemudian guru, dan guru itu lebih utama. Kemudian kamu menyepelekan bapak ibumu, jangan sampai. Karena pada hakikatnya bapak ibumu juga termasuk gurumu. Iya apa enggak? Bien-bien Fatihah, kon apal Fatihah sapa sing mulang? Paling enggak lah bapak ibumu kan. Dongane wudu. Berarti dobel bapak ibumu itu. Fa inna man 'allamaka harfan mimma tahju ilaihi fid din fa huwa abuka fid din. Wis sementara sampun sik wallahu a'lam.